Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala in sakartum ala yudinukum wa ala ika fartum ana hada bila asabik amma ba'du. Trap silaning atur kinaryo hamunggil kawi. Rinenggo sagunging Bapak Ibu tamu mugi tansah winantu ing karaharjan. Nuwun Syekh Rahmat tentrem rahayu injih awit saking nugrahanipun Gusti ingkang muruping dumadi ingkang sampun kaparingaken dumateng kula dalah panjenengan sedaya satemah uti kalodhangan punika tasih dipun kaparingaken makempal manunggal wonten ing omah seni Mayangkara ingkang sampun kepareng paring donga sarta pangestu kanthi widodha kalis nir ing sambikala. Amin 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 ya rabbal alamin. Salaras kalian jejering titah sakwantah ingkang cumondhuk mapan wonten ing kupaning nagari Nuswantara ingkang linambaran Pancasila Adi. Nuwun sumangga kita ngaturaken ageng panuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang muruping dumadi kanthi hamaos kalimah tahmid bil Islam alhamdulillah rabbil alamin. Lan ugi mboten kesupen sumangga kita ngaturaken sholawat salam mugi kunjuk dhateng titah ingkang linangkung nuninji Saidin Kalipatullah panetek panatagama minangka penataning titah nuninji Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo sapatipun fidini fidunya atal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah ingkang tansah kawula hormati, wonten ngarsanipun Bapak Camat ingkang kawula hormati, wonten ngarsanipun para pinisepuh, para aji sepuh ingkang tansah sinuba ing pakurmatan, wonten ngarsanipun danipun Bapak Turnalem ingkang sampun kepangrenggah ngaturaken sugeng rawuh. Ugi wonten ngarsanipun Bapak Tejo saking DPR di tingkat kalih Gunung Kidul ingkang kawula hormati ugi. Sumrambahipun Bapak Ibu tamu undangan danipun Bapak Dukuh seperdukuhan Girimulya ingkang tansah bagya mulya. Syekh wilasaning Gusti mugi paring kaparingna dumateng kawula. Kepareng kawula hamunggil kawi minangka sulih saliranipun para kanca-kanca saking kadang Mayangkara ingkang sampun kepareng rikalenggan punika hanggelar gongso gladen rutin wonten ing malem Jumat kliwon menika. Atur ingkang salajengipun sepisan malih senajan sampun sautawis rawuhipun Bapak Ibu tamu undangan kepareng kula awit saking naminipun para kadang-kadang saking Mayangkara ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng lenggah. Atur ingkang salajengipun kepareng rinantamaning hadicara ingkang sampun tinata dening kadang-kadang Mayangkara lumantar Rayi Mas Dalang Priya Suresna laksitaning hadicara ing antawisipun mekaten. Adicara ingkang angka sepisan nunjih adicara pambuka. Rumambat laksitaning adicara ingkang angka kaping kalih nuninjih adicara pambagya harja
kalajengaken adicara kaping 3 nuninji sabda pangandikan sampun Bapak Lurah angka sekawan pangandikan saking panjenenganipun Bapak Camat lan ugi ing semangkih kasmanggaaken anggenipun paring wewarah dhateng para putra-putra Mayangkara panggitik saha pamecutipun murih majenging kabudayan ingkang mapan wonten ing Grimulya khususipun wonten ing karawitan lan pedalangan. Adicara kaping gangsal nuninji pangandikan saempunipun Bapak Turnalem minangka tenaga ahli Ketua DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta. Ing semangke kasuwun hamedhar sabda kalajengaken nuninji lung tinampen SKOK utawi serat kekancingan ing semangke badhe dipun tampilipun Bapak Lurah kalajengaken katampi ketuanipun utawi ingkang mandhegani Mayangkara nuninji Rayimas Priya Suresna. Bapak Ibu ingkang satu berbudi bilaksana mekaten laksitaning adicara ingkang sampun katur ingkang menika sumangga. Kita ngancik adicara ingkang angka sepisan lan ing semangke sadèrèngipun nyuwun sewu minangka piteting adicara nenggih pagelaran wayang kulit saged kasebat wayang purwa lan ugi saged kasebat nenggih ringgit wacucal. Ing semangkih ingkang badhe nindakaken nggih menika Rayimas Dalang Ki Hadi Priya Suresna kanthi mendhet irah-irahan nuninji rubuhan Ngalengka Diraja. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu ingkang satu berbudi palaksana gemeni wedal ingkang sampun mekaten dalu ingkang menika sumangga. Kita ngancik adicara ingkang angka sepisan nindih adicara pambuka. Ingkang hangrasa agami Islam semoga kita dherekaken kanthi lafal basmalah sarangan ibuh semanten. Wonten ingkang hangrasa agami sanes kawicaksan kasumanggaaken kanthi lenggah semoga kita dherekaken. Mangestungkara cekap. Laksitaning adicara ingkang angka kaping kalih nuninji atur pambagyoyono wae pambagyoharjo wonten ngasanipun Rayimas Triyanto sasana kasmanggaaken sawetahipun sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkah dalem Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya dalasan kula. Dumateng ngersanipun Bapak Kepala Dukuh Padukuhan Wintaos ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Girimulya ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun Bapak Penewu Kapanewon Panggang ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun Bapak Ternalem ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para pepundhen pinisepuh ing antawisipun Mbah Wardi, Mbah Wakiran ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun Mas Tejo Aribowo ingkang tansah kula hormati, lan sedaya Bapak RT, Bapak RW sepadukuhan Wintaos ingkang tansah kula hormati ugi. Nuwun kepareng
kula ngadeg wonten ngarsa jengandika sedaya kinen mundi dawuh keparengipun kadang kula sepuh kabiyantu kalian para kadang paguyuban seni Mayangkara ingkang mijil saking Kalurahan Desa Girimulya saestu saderengipun kula matur kathah puji syukur sumangga kita tansah kunjakaken dhateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun kepareng paring rahmat kawilujengan kesarasan kabagyan ingkang rumentah dumateng panjenengan sedaya dalesan kula saengga wonten ing kalodhangan dalu menika kula panjenengan sedaya saged pepanggihan makempal wonten ing omah seni Mayangkara Kalurahan Girimulya ingkang mapan wonten ing RT kalih Padukuhan Wintaos. Mugi-mugi purwa madya ngantos paripurna ing sakmangke tansah kalisnir ing sambikala. Wonten ing mriki kula jejer minangka wakil saking kadang-kadang karawitan Mayangkara ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng lenggah dumateng ngersanipun bapak-bapak ingkang sampun kasebat ing ngajeng lan para pepundhen pinisepuh bapak ibu tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh mugi lenggah kanthi prayogi lan icalna raos jiguh miwah perkewuh. Kula awit saking naminipun warga ageng Mayangkara boten saged nyamektakaken papan palenggahan ugi nyawisaken sedaya pirantosing pilenggahan. Sedaya kala wau boten ateges kula ngicali raos tata trapsila nanging nembe dumugi semanten ingkang dados kekiyatan kula warga Mayangkara. Sawetawis warga Mayangkara dumados wonten ing Kalurahan Girimulya kirang langkung lumampah 17 sasi ri kalenggahan menika. Ugi wonten ing saklebetipun kapengurusan wonten ing warga Mayangkara pelindung panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Girimulya inggih menika Bapak Dr. Andes Sunuraharjo. Ketua kadang kula sepuh panjenenganipun Roko Mas Priyo Suresno. Sekretaris Mas Parji Bendahara Kaasto kadang kula sepuh Mas Wasito. Sawetawis sedaya ingkang lumebet wonten ing paguyuban Mayangkara dados anggotanipun kirang langkung wonten 3 dasa personil menika ingkang kaiket wonten ing paguyuban karawitan Mayangkara. Ugi caos uninga bilih wonten ing omah seni Mayangkara menika sampun saged ngimpun ibu-ibu PKK Mulyarini ingkang dumados saking Padukuhan Wintaos jam sepel menika wonten ing dinten malem Sabtu. Menawi kanca-kanca Mayangkara
dinten latihanipun wonten ing malam Selasa, namung wonten ing malam Jumat kliwon menika kagem pelatihan pedalangan kalian warga ageng Mayangkara. Ugi wonten ing omah seni Mayangkara menika kadadosan dinten Sabtu lan Minggu jam sekawan sonten menika pelatihan adik-adik ingkang tarapipun saking SMP, SD lan SMA. Menika sampun lumampah wonten ing omah seni Mayangkara menika. Sawetawis dumateng ngersanipun para pepunden, para bini sepuh ingkang tansah kinabekten, boten perlu kula matur kathah, sepisan palih kula ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng hamirsani bebering ringgit ing sakmangke badhe kababar kadang kula sepuh Raka Mas Priya Surisna lan ugi sugeng angrahapi unjukan sarta daharan ingkang sampun sumekta wonten ing jengandika sedaya. Boten sanes kula kanthi andhap asoring manah awit badan wakilipun keluarga ageng Mayangkara nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami ingkang ageng mugi kaparingna dumateng keluarga ageng Mayangkara. Mekaten ingkang saged kula aturaken kanthi pepet pepuntoning atur kula billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laksitaning hati jero ingkang kaping 3 pangandikan sajenipun Bapak Lurah, sajenipun Bapak Sunoharjo Sasono, sumangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur monggo kita sarang-sarang tansah kunjuk akan dumateng ngarsatna Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten ing dalu punika kita tasihipun paring kesempatan inggih punika saling bersilaturahmi, mugi-mugi sedaya pinanggih kesehatan. Bapak Panewu Kabupaten Panggang yang pun wakili Bapak Panewanom, Pak Dukuh, Pak RT, Pak Ternalem, Pak Stejo, lan ugi Bapak Pepunden, Pak Wardi, Pak Wakiran, Pak Doh lan sedaya warga ingkang hormati, lan ugi kanca-kanca Mayangkara ingkang estu kita banggaaken. Menapa kita sebat kanca-kanca awit kula menika termasuk anggota. Namung le arisan grup melu sepisan nggih. Jan melu arisan sepisan. Nah, nggih njing malih nek rada sela tak melu malih. Bapak Panewa ingkang hormati, estu nyuwun pangapunten sanget kula awit warga Girimulya janipun menika wekdal menika taksih mlebet pembatasan kegiatan masyarakat berskala mikro. Mugi-mugi sedaya pinanggih sae. Sepeda malih kula nyuwun pangapunten sanget dumateng Bapak Panewu, mboten ateges menika lajeng merosal menika mboten Pak, namung kados pundi malih menika estu sampun napa dados jadwalipun sehingga menipun undur menika pinanggih benjang sasi poso sehingga kedah kadosipun nggih menika kedah pun laksana samenika. Namung mugi-mugi sepeda malih sedaya pinanggih sae lan wonten ing wekdal-wekdal samenika karanten tesih wonten menapa istilahipun corona utawi COVID-19 menika
lan PPKM berskala menika tasih tanggal dumugi tanggal 8 Maret. Lan menika tanggap darurat utawi tanggap menika tasih sampai 31 Maret. Nah, monggo Bapak Ibu sedaya warga masyarakat kita jagi imunitas kita jagi kesehatan kita. Nika. Nah, salajengipun ugi estunipun sampun dipun parengaken hajatan. Namung menika ugi kedah protokol kesehatan. Menika ingkang kita antu-antu awit kadang sene menika kalau bulan-bulan Desember niku sampun rada gayeng, sampun kathah napa pemasukan atau tanggapan namung lajeng wonten perpanjangan niku. Monggo kita sareng-sareng jagi protokol kesehatan menika mugi-mugi pandemi Covid menika enggal sirna utawa enggal boten wonten malih. Bapak Ibu ingkang sedaya kula hormati, mbok bilih makaten ingkang kita matur. Sepira malih monggo kanthi seni menika kita guyubaken, kita jagi ketentreman, kita jagi persatuan lan keguyuban sedaya warga masyarakat awit modal ingkang paling ageng inggih menika gotong royong. Bilih makaten kula matur saking awit saking Kelurahan Girimulya tentu kathah utawi kirang bapak ingkang boten dadosaken renaning penggalih Bapak Ibu sedaya warga masyarakat lan ugi anggota Mayangkara kula estu nyuwun agunging pangapunten. Makaten ingkang saged kita aturaken billahi fil sabiq wastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangandikan terang terwaca wonten ngasanipun Bapak Lurah Bapak Sunoharjo tuwunten rumambat setengah dicara nggih pangandikan sawetawinipun Bapak Camat utawi ingkang hamakili sasana kasmanggaken semoga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun Mas Tejo selaku anggota DPR di Kabupaten Gunung Kidul ingkang tansah kinurmatan, dumateng ngarsanipun Bapak Lurah Kalurahan Girimulya ingkang kita hormati, dumateng ngarsanipun para priyagung, para pinisepuh-sesepuh wonten ing wewengkon Girimulya ingkang satuhu kinabekten, dumateng ngarsanipun para kadang seniman warga Mayangkara ingkang satuhu sinudarsana. Mugi sarasan saha kawilujengan tansah kajiwa kasarira panjenengan sedaya. Amin. Lan boten kathah ingkang badhe kula aturaken ndak nanti mangke dipun pestani lomba pidato ngoten. Mong kula nderek bingah awit ngrembakanipun omah seni Mayangkara. Lan menika dinten ingkang sae wayangan. Dinten nek sasi nipun kan urut niki tanggal 4 bulan 3 tahun 2021 tadi 4321 mengko sik antik cantik nggih dintenipun mon nggih sae Kemis wagi Kemis 8 wagi 4 nek ngulon seneng Pak Paiman guyu nah niku mugi-mugi niki omah seni Mayangkara niki saged urip niku urup. Nah, dadi saged urip lan iso urup iso madangi. Nah, saged iso madangi khususipun Girimulya umumipun pandang
panggang lan mangke sak ngantos Gunung Kidul sak banjuripun. Lan gandeng nembe enggal mugi-mugi enten pitutur luhur menika datan napa? Datan susah lamun ketame. Datan susah lamun ketaman napa? Datan susah lamun ketaman, datan walik nih Pak Pak Wardi. Sing baku mugi-mugi niki tansah angrembaka. Niku ngrembaka saya karana mriki wonten dalang cilik pun digladi kalih Mas Surisno. Nah, Mas Surisno niku semboyane menang tanpa ngasurake, ngluruk tanpa bola. Nah, terus sekti tanpa aji, sugih tanpa bondo. Ning ampun ngantos jajan mboten bayar. Nggih. Nah niku ndekane Pak Wakiran niku pitutur luhur lan werdinipun mangke teng daleme Pak Wakiran Diwedar. Nggih. Yang baku mugi-mugi masyarakat pintaos khususipun Giri Mulya umumipun saged reja mulya gemah ripah loh jinawi tansah bagas waras lan mugi-mugi alhamdulillah panggang nggih sampun jon hijo isih enten jererete kuning sithik wonten warak niku tesih kalih mugi-mugi minggu niki ijo total harapanipun. Nah nggih lan kemari loh jinawi ayem tentrem baldatun thayyibatun warubun ghafur. Nah nggih kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah walhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun pangandikan ingkang sampun kawedhar sing sanipun Bapak Camat ingkang wakili. Laksitane ngadicara ingkang angka kaping gangsal inggih sabda pangandikan sabdanipun Bapak Turnalem ingkang menika sasana sawetahipun sumangga katur. Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Bapak Ibu yang saya hormati, pertama sekali saya mohon maaf yang sebesar-besarnya karena dalam rangka penyerahan SKOK pada malam hari ini saya dalam sambutannya harus pakai bahasa Indonesia. Bisa diterima Bapak Ibu? Ya. Karena dari awal sampai akhir tadi bahasa Jawa semua. Nah ini kan aneh. Oleh karena itu tepuk tangan lebih dahulu Bapak Ibu. Nah, saya sudah ngantuk-ngantuk karena tadi udah capek gitu. Makanya kalau udah tepuk tangan kan saya bisa agak biar gitu matanya Pak. Yang saya hormati Bapak Penewu Kapanewon Panggang. Yang saya hormati Pak Lurah Kalurahan Girimulyo. Yang saya hormati Bapak Tejo, salah satu anggota DPRD Kabupaten Gunung Kidul dari fraksi PDI Perjuangan. Yang saya hormati Bapak Dukuh yang hadir pada malam hari ini. Dan yang saya hormati dan banggakan Bapak RW, RT, LPMP dan tokoh-tokoh masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Dan tentunya seluruh warga masyarakat yang ada di Dusun Wintaus ini. Bapak Ibu yang saya hormati, tadi sudah diingatkan jangan lomba pidato gitu. Intinya saya di sini ditugasi Pak Nuryadi. Nuryadi itu adalah Ketua DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta. Nah,
Sejatinya tadi seharusnya dia yang hadir di sini, bukan saya gitu. Paling-paling saya mendampingi. Tetapi karena beberapa bulan yang lalu dia kecelakaan, kakinya patah, kemarin hari tanggal 3 itu pennya dicabut. Nah, sehingga dioperasi lagi, ngambil pennya, sehingga hari ini dia tidak bisa hadir. Oleh karena itu Pak Nuryadi, atas nama Pak Nuryadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Karena 1 bulan yang lalu Pak Nuryadi dengan Bu Urip Sarwani, sekretaris pribadinya Pak Nuryadi, itu menyatakan sanggup hadir gitu. Nah, oleh karena tanggal 3 kemarin harus dioperasi lagi ngambil pen, maka hari ini dia tidak bisa hadir. Jadi saya sekaligus yang sudah mungkin diinformasikan Pak Hardi Santoso kepada Bapak Ibu sekalian bisa datang, tapi ini saya sampaikan bahwa dia tidak bisa datang karena kemarin baru dicabut pennya. Itu yang pertama. Bisa diterima Bapak Ibu? Nah, lalu saya di sini mewakili Pak Nuryadi selaku tenaga ahli dari Ketua DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta di bidang anggaran. Nah, di bidang anggaran. Nah, oleh karena itu sebelum saya menyampaikan SKOK dari Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul kepada Paguyupan Mayangkoro ini, ada beberapa hal yang perlu saya sampaikan. Yang pertama adalah kemarin Mayangkoro belum punya SKOK. Hari ini nanti akan menerima SKOK. Tepuk tangan kalau udah ada yang tepuk tangan. Lalu bedanya nanti apa? Jangan-jangan masih sama. Ya toh? Jangan-jangan nanti masih sama, ada SKOK dan tidak ada SKOK. Masih sama tidak? Tidak. Seharusnya tidak ya Pak ya. Lah kira-kira apa perbedaannya? Nggak tahu. Nggak tahu. Lah ini makanya kalau ada dapat bantuan dari dana keistimewaan, itu bisa dapat ketika organisasi kesenian itu sudah ada SKOK-nya Bapak. Nah, jadi artinya kalau setelah ada nanti SKOK ini, berarti ada salah satu anggota dewan, entah Mas Tejo, entah Pak Nuryadi dan lain sebagainya, itu bisa dimintakan bantuan pentas-pentas dan seterusnya. Itu bedanya Bapak. Jadi setiap tahun itu ada yang membawa, ada yang mewakili, itu bisa pentas. Gitu. Itu. Di anggarannya dari mana? Dari APBD. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, pergunakanlah SKOK-nya Bapak ini dengan sebaik-baiknya. Nah, hari ini penyerahan SKOK ke Mayangkoro. Tahun 2021 ini juga ada 2 kelompok yang dibantu oleh Pak Nuryadi untuk dari bantuan dari APBD Daerah Istimewa Yogyakarta gitu. Ini yang perlu saya sampaikan supaya besok kalau bisa SKOK ini bisa ditingkatkan lagi. Apa itu nanti saya sampaikan. Lah, untuk tahun 2021 ini sudah dimasukkan anggaran lewat Pak Hardi Santoso, itu Panaragan Kuda Taruna, pentas seni melalui streaming. Itu nanti anggarannya dari APBD Bapak. Terus wayang Cakruk Legundi. Nah ini jadi setelah ada SKOK ini, nanti harapan kita juga bisa seperti yang dilakukan oleh Legundi dengan apa pentas seni tadi. Terus tahun 2022, nah ini
Ini ada Sanggar Pendawa 5, ada 2 kegiatan besok. Yang pertama itu dapat gamelan. Nah, itu dari Pak Nuryadi nih, dapat gamelan. Karena dia sudah berbentuk badan hukum dan badan hukumnya itu sudah ada, maka dia atau Sanggar Pendawa Limo yang ada di Pedukuhan Kadisobo ini besok dapat pembinaan. Dapat pembinaan. Jadi kalau dia sudah berbadan hukum, tidak hanya SKOK, dia sudah punya SKOK dan berbadan hukum, maka dia berbentuk sanggar, ada pembinaan sanggar 1 tahunnya 50 juta. Baik tidak Bapak Ibu? Lah makanya ditiru seperti itu, maksud saya seperti itu. Nah, tadi sudah saya tanya kepada Pak Lurah. Pak Lurah, di sini ini sudah desa budaya belum? Belum, baru rintisan. Kan begitu. Lah, supaya kelompok-kelompok sanggar itu bisa dapat gamelan perunggu, syaratnya desa itu harusnya sudah menjadi desa budaya. Gitu. Jadi sudah desa budaya dulu baru kelompok ini bisa dapat gamelan perunggu bisa, asal desanya sudah desa budaya gitu. Nah, jadi ini dikejar ke orang sudah rintisan gitu. Jadi secepatnya supaya kelompok-kelompok itu desanya juga sudah nanti diganti, kalau sudah nanti desa budaya gamelannya diganti jadi perunggu gitu. Ini dipindah ke kelompok lain kan begitu. Nah ini jadi kalau kelompok pun sebenarnya bisa, sanggar pun bisa dapat perunggu, gamelan perunggu, seandainya desanya itu sudah desa budaya. Lah ini, jadi ini harusnya memang saling memacu, saling memicu Pak Lurah dengan kelompok-kelompok seni yang ada, biar nanti semuanya itu bisa mengejar jadi desa budaya. Nah, saya kira itu yang terpenting bagi Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu setelah ini sudah dapat SKOK, carilah wakil rakyat yang selalu ingin membina Bapak untuk mendapatkan perhatian atau mendapatkan bantuan dari APBD Daerah Istimewa Yogyakarta. Perlu saya sampaikan, dana keistimewaan itu hingga sekarang ini sudah 1,3 triliun. Itu dana keistimewaan yang dibiayai hanya mayoritas di bidang seni, mayoritas. Kalau tata ruang itu cuma sedikit, apalagi pemerintahan itu lebih sedikit. Gitu. Nah, dicurahkan dana keistimewaan 1,3 triliun itu, kalau rakyat DIY Daerah Istimewa Yogyakarta punya kemampuan itu bisa 2,5 triliun, Bapak. Nah, 2,5 triliun. Enggak usah dulu 2,5 triliun. 1,3 triliun saja kita pun belum dapat. Betul tidak Bapak Ibu? Nah, oleh karena itu mari semua kelompok seni itu berlomba-lomba untuk meraih dana keistimewaannya. Cara meraihnya bagaimana? Ya cari wakil-wakil rakyat yang bisa memasukkan lewat poker atau lewat pemerintah, lewat musrenbang desa, musrenbang kecamatan dan seterusnya. Kapanewon. Musrenbang apa namanya Pak sekarang? Kapanewon apa? Kapanewon ya. Kapanewon, musrenbang kalurahan ya Pak. Nah itu, jadi bisa lewat itu, lomba-lomba semua. Nah saya kira itu yang perlu kami sampaikan tentang pengembangan seni di desa masing-masing. Artinya khususnya pada malam hari ini di paguyuban Mayangkoro ini. Nah Bapak Ibu yang saya hormati, itu yang perlu saya sampaikan, yang perlu disampaikan Pak Nur melalui saya tadi, supaya nanti masyarakat itu berlomba-lomba. Ya karena yang namanya orang dengan seni itu membuat orang bahagia. Ya, nggak usah kaya tapi kalau bahagia itu luar biasa. Malah marak sehat. Ya toh Pak, corona hilang. Lah orang bahagia itu coronanya hilang kok Pak. Nah, jadi senang itu menghilangkan
corona gitu. Bapak Ibu yang saya hormati, karena ini sudah saya sampaikan beberapa hal, maka sekarang ini saya dimandati oleh sebenarnya dari SKOK ini dari Dinas Kebudayaan. Lah dari Dinas Kebudayaan itu sudah disampaikan kalau bisa menyerahkan karena dulu juga ada dorongan dari Pak Nuryadi supaya kelompok-kelompok seni itu mendapatkan SKOK dulu supaya dia bisa membantu. Nah oleh karena itu setelah mendapatkan SKOK ini untuk tahun 2023 saya harap kelompok Paguyuban Mayangkara ini jangan lupa didampingi Pak Hari Santoso supaya Pak Nur bisa membantu 2023. Senang Bapak Ibu? Yeah. Bapak Ibu yang saya hormati, yang mana apanya tadi biar selesai SKOK-nya? Yeah. Siapa yang menerima SKOK-nya? Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Biar ini acara resmi penyerahan SKOK, tapi dengan adanya SKOK ini mungkin tentunya perubahan yang luar biasa kami harapkan di Mayangkara. Siap? Monggo Pak Lurah terima supaya diserahkan kepada ya sudah tepuk tangan semua. Ya saya kira itu yang bisa saya sampaikan pada malam hari ini. Sekali lagi Pak Nur ucapkan selamat kepada Paguyuban Mayangkara yang mendapatkan SKOK pada malam hari ini. Tepuk tangan Bapak Ibu. Nah, Pak Nur juga ucapkan selamat berkarya dan saya sebagai penyampai kata dari Pak Nuryadi mengucapkan banyak terima kasih atas waktu yang diberikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna panampunipun serat kekancingan. Tumunten badhe kalajengaken babaring ringgit purwa dening Ki Hadi Priyasuresna kanthi mendhet irah-irahan rubuhan ngalengka diraja. Sesareng menika kawula ingkang ngaturaken rantemane adicara Paramadya Wasana pinanggih kalepatan ing samudra sami. Ingkang menika sumangga kita ngancik adicara ing kapuasan ya adicara panutup kanthafal kamdalah sumangga kita dherekaken. Alhamdulillah rabbil alamin. Panut ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.